Rama ora butur Duryudana oh kalongan dikanirada karine ingsun Prabu Uttara den kepareng kene Sigra Arya Sena Gendari. Wonten pangendika ngadhawu Kakang Narwati. Sapa sing katemben sowan iki? Menika ingkang putrapun Duryudana. Inggih. Rama Narwati. Kula ingkang putra Duryudana bekti kula kadur. Ya Duryudana wis tak tampa. 13 dina dumadining Baratayuda Jaya binangun. Ya nadyan aku iki lungguh ana kedaton Gajah Waya ning kabar-kabar wis padha teka. Tupes tapis tanpa tabet anak-anak kuntek mung kari kowe karo Kartamarma. Kartamarma wae mbuh ning ndi parane. Kurwati. Wonten dawuh. Kowe ora kena getune lelakon iki. Pakmu cilik Sengkuni eneng iki. Inggih wonten. Sengkuni kula wonten pangendika ngadhawuh Kakang. Rada maju rene, aku perlu jagongan karo kowe sedhela wae Sengkuni. Kene maju rene. Inggih wonten mriki mawon sampun mireng ora yen ora cedhak aku ora lega. Ya nadyan aku ora weruh ning yen jagongan saka kadowan ki yen ora banter suarane engko ndak ora krungu yen banter disenggung wong padu kene Suman ngaketa rene Suman kowe wis lega atimu wis keturutan karepmu nabrake turunku karo turune Pandhu. Becika kowe ora kaya ngene kedadiane kulawarga Trah Sang Wiyasa. Ya sabab saka pakartimu Suman. Saka pakartimu sing kowe nabrake Pandhawa karo Kurawa nganti aku kentekan anak-anakku ora sithik senopati sing gugur madyaning palagan. Lho sing tak gumuni. Sing tak gumuni sing gawe tuk sumbring perkara iki kok isih urip meger-meger nek aku dadi kowe trima mati kok Le. Piye kowe nglenggono apa ora? Eneng lelakon kaya ngene iki ndi tanggung jawabmu? Kowe sing tak percaya nuntun jiwaning anak-anakku. Ning tinemune anak-anakku ibarate kertas putih kuwi mbok orek-orek, ibarate banyu bening mbok kebaki racun.
sing nganti anak-anakku Kurawa nyawang Pandhawa ki dianggep klilip tumrap mripate para anak-anakku Kurawa. Ayo, yen wis nemoni lelakon kaya ngene iki, endi tanggung jawabmu? Inggih, pun ta sedaya lepat monggo dipun tumplek blek enten sengkuni kula tampa. Ning namung nyuwun pangapunten. Sakniki balik kula badhe tanglet kalih sampeyan, tanggung jawab sampeyan ngopeni anak niku enten pundi? Pun. Monggo dipun menggalih. Tanggung jawab sampeyan wani anak-anak niku kudu iso nganake ngreh samukawis. Sampeyan penak Kakang mung kari anak-anak mongko ora sithik cacahe 100 sing goleke kamukten kula. Sabi ta? Kula rewangi kula niku dadi wong julik kula akoni. Wong sak ngalam donya ngarani iki lho sengkuni wong elek kula dodo Kakang ning sinten sing kula goleke? Anak sampeyan. Mergi napa nek jajakne sampeyan dadi napa Kurawa? Nyuwun sewu. Duryudana iso dadi ratu enten negari Ngastina niku nek mboten saking pokal gawe kula. Sengara Kakang, sengara. Panjenengan paring dawuh ngaten mbok biyen nek Duryudana isih genep dulur-dulure kemul kamulyan gulung kamukten sampeyan nyalahne kula. Kok mendel mawon riyen? Pun kula rewangi bondo negara Ngastina kula keruk kangge kamulyanipun ingkang putra Duryudana. Aku ki nek entuk ijane kabeh melu gaglak. Lho, ning bareng kapengkok ing Pancabaya kok kabeh sing diluputke kula. Nggih, mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Kula nggih tanggung jawab, Kakang. Kula nggih tanggung jawab. Kula nggih tanggung jawab. Kula waning gelar kudu waning gulung Kurupati. Paman Sengguni kados pundi? Rungokno ya, Le. Rungokne. Cukup kowe lungguh nang negara Ngastina syukur Pakmu cilik engko menang ning palagan. Bareng karo plethek ing srengenge. Aja sapa-sapa ki lho, Le. Lekmu sing madheg Senopati. Duryudana wonten dawuh budhek kuping. Ki lho Pakmu cilik sing sak randuning badan ki sarwa cacat. Parandene kaya ngono tekate leh gedhekke kowe le. Saiki kowe sing wis pirang-pirang puluh taun ngenyam kamukten ning negara Ngastina, endi tanggung jawabmu? Dara. Wah, Kresna kakangku apa? Janaka wonten dawuh Koko Prabu. Ibarate wong gawa ki ora saya enteng ning malah saya abot Budi. Tata gelar Kurawa ki wis saya nipis ning saya nipise Kurawa.
saya entek ing Kurawa ki mung kari gembong-gembonge mula kebak wing pengati-ati. Byak. Ya. Tambine lho. Kok sebengak-bengok pyak-pyak ki ning apa? Lho, nek wayang niku pyak-pyak niku enten daya. Lho, iya, tamune. Lho. Ini dapurmu nek kanggo pyak iki lho. Lho, napa nek Petruk ki dudu wayang? Petruk ki ya wayang kanggo pyak ora entuk iki lho. Lho, iya nek kowe iki pyak-pyak ki sak ora-orane ki ratu utawa satriya. Lho kere lho nganggo pyak dapurmu iki lho. Rumangsa ngajak gelut ketok iki. Ayo, Jiro, lu metu, ayo. Eneng apa? Wah, pun. Sampeyan pirsa senopatine. Senopati negara Ngastina niki pun ngetoni senopati melih. Senopatine Kurawa sapa? Patih Sengkuni. Alah. Yo. Sampeyan iku kaya lho sing luput ki kowe lho. Ngerti to iki nek Werkudara ki karo Patih Sengkuni iki lek rasa gething keburu sengit ki wiwit biyen. Lho, nggih, ning kula niku napa kleru nek kula lapor teng sampeyan. Cepi, monggo dipun penggalih. Wong nyatanipun kula niki ya namung napa anane. Lho kok pengkasanipun sing mlaku barang iki lho kaya ora inget-inget. Sampeyan niku dadi ndi wong iki lho. Ayo, Werkudara. Aku sing mbok goleki le. Nyoh dada ndi dada. Kowe gedhe dhuwur ning wis ngalahke aku. Persasati senggrajangin. Kakon jebel dadamu. Ayo, nyah pilihan. Oh. Iya. Ayo, pilihan. Werkudara, Ndun. Werkudara. Oke, niki yang ini. Senengane mesti nyelok-nyelok. Wangune kok kami gilan mundur. Sengkuni ora kena sinangga gampang. Wah, tak tamani kuku Bancanaka. Malah mesam-mesem. Sengkuni luput senjata tawa. Yo. Petruk, Ndun. Maju nggih. Pripun? Tak kongkon nggih bareng. Teng pundi? Aduh.
Ora cetha aja makan. Ora jenenge sampane kali kula nek getheng umur setengah mati iki lho. Terus Nun, bapakmu eneng. Enten pripun to? Bapakmu nggih. Semar to? Jo. Eneng. Enten. Wonge nang ndi lho? Leren. Wong bapak niku nek kancane pirang-pirang napa butuhi to? Mboten butuh nek nika. Pak maturana tindak mrene. Oh nggih. Yo ngalah mar. Alah. Turu kok iso ngantek kaya ngono to mar. Yo. Mbok melek to mar. Desa kaya kena begebluk. Ya ampun, Semar iki piye to? Semar ki maksude iki lho. Wong genahne ora nganggo kathok lho, sarung nggo bantalan iki lho. Mar. Pak. Pak. Lah ngantek noeng kler bayi. Modele kaya nang dhuwur bis model. Ayo ngono. Yo. Pak. Pak, lho ngalih nang ndi kuwi lho. Pak. Oh, niku tiange. Gangel ira brek ning ngono ratangi iku. Kakang Semar. Iki ana lelakon sing aneh-anehi Kakang. Iki yen ora Kakang Semar ora enggal tumindak sengara yen bisa rampung perkara iki. Mula Kakang, aku ngerti. Kakang Semar kuwi dewa kang pengawak menungso pengawak. Dewa mesti ngerti. Sengkuni bisane mati kuwi pengapesane mapan ana ngendi Kyai? Mora enggal paringa dawuh Kakang Semar. Kakang iyalah kalian iki ya turunah ngono kuwi lho. Tak kira ta terus melet to iki. Lah ya mung mulet tok. Yo ngalah. Ngono kacek 50 kok. Kancane ditakoni kabeh. Piye Pakmu iki piye? Bon riyen. Pak. Pak. Pak ana ngapa? Enten dawuh lho. Ngono lho kancane nyambut gawe iki yo piye ngono kok. Iki ana lelakon sing aneh-aneh iki. Ngane-nganehi pripun? Nek enten lelakon jroning Baratayuda sing kira-kira boten pinanggih nalar mangtangklet kalih kula. Sing kuni ora bisa mati. Pengapesane mapan ana ngendi, Kakang? Kakang. Lah kok malah sedakep to Semar iki jan. Nggih. Iki bocah iki. Lah iki turu. Turu dienggelmu kono. Wong enek wong lungguh ning kene kok turu iki lho. Lah nek ngiler. Ngiler apa? Idu. Mar, neng ndi nek idu ki ora disedot neh ngono kuwi. Kakean timbang ngelak. Iki Sengkuni ora bisa mati. Nggih, kula ngerti Sengkuni niku matine angel. Mboten tedas senjata ta wampun ta melih senjata ngarcapada, senjata kayangan ditumplek niku mboten iso natoni Sengkuni. Sebabe saranduning badan Sengkuni niku
sampun kesasapan sing jenenge Lengatala eling sampean nalika rebutan Lengatala riyin Pandhawa kali Kurawa iya Kyai ning enten sapérangane badan niku sing boten kenging Lengatala niku enten ana Kakang enten nadyan saranduning badan niku kenging Lengatala tasih wonten inggih menika ingkang boten kenging lisah niku awit sedaya kala wau menungso sadreme nglakoni siji mesti loro jogo telu wahyu niku menungso boten meruh krana nalika babat tanah Jawi riyen niku enten Dipati Blambangan Minak Jinggo lajeng wonten melih nggih niku sing nembe sakniki enten niku Kian Santang niku ampun nganti nggih niku ingkang menika hutan lah rene nek nemen iki enten sapérangane badan ingkang boten kenging lisah tala mapan ana ngendi Kyai wonten pok ing Kusika Wadidan pok ing Kusika Wadidan pok nggih pok ing Kusika Wadidan ngerti Werkudara ngerti aku yo roh pok ing Kusika weruh silit to malah dicethake ben genah kok pok Wadidan iki rak bokong dadi poke bokong niku pancen nggih jenenge silit niku wae iki lho Prakudara pengapesane pamanmu sing kuni ning kene iki mati mar. Nek gak kuat nyangga sirah ki lu ndang gletak ngono lho. Tak ting ting tak ting ting. Wong edan iki. Ayo mentas meguru anyar kowe Werkudara. Ayo. Dene margane patimu. Loh. Iya. Loh. Aduh, loh. Mbok kapake Werkudara. Aku arep mbok kapake. Apa kok sing aku ora ngerti pengapesanmu. Aku njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura Werkudara. Mati dhewe aku. Petruk. Dun. Rene. Oke.
Pripun? Wah, bolongane ndi? Tuwek wis goblok. Wong genane sing nganggo jare kok mbok goleki iki lho mboten petruk. Anu riyen. Gong, siletmu tupet mbok ngerok jenggot mung sik. Isih. Gorene. Yo, kari separo. Ora apa-apa ngene. Ya nggih. On. Wah, panggah ora ketok. Iki ndi grayai wo. Burung pengalaman sampean ngoten niku sampean grayai nggih. Digrayai iku anggere kira-kira kaya enek cedhete ngriku niku. Aku njaluk ngapura rek jujur. Pun kaya anu. Mesake. Aku njaluk ngapura. Kene margane patimu. Aku njaluk kejeron ya kok iki. Lah nek dobel piye gitu. Aku jelek ngapura. Bagus ngono iki. Kak. Pengen ora? Apa? Enak lho. Apa? Ndoro Werkudara duwe parfum anyar. Boy, diomongi kok kowe rono kula njaluk kaya Petruk nggih. Jaluk Gus. Apa? Kaya Petruk wau neh. Iki nyapa to, Gong? Aku seneng lho mambu ngene iki. Wong edian ora. Yo iki lho Kyai, kabeh menungso urip kuwi bakal ngunduh wohing pakarti. Sapa sing bibite oleh kono wakyune bakal sirna tanpa beda lawan lekase pamanmu Sengkuni. Yo. Mila saking niku, Den. Mugi-mugi sak patine Sengkuni niki ndang mati kabeh Sengkuni liyane. Temas saged mahanani inggih menika PT Semen Indonesia wiwit menika sampun boten wonten sengkuninipun. Temah saged ngrembaka anjayeng bawana salaminira Semen Indonesia, Gus.